Yai Kangku. Bagyo mulyaning wong urip ora kaya dene kang sinandangan dening pun kakang lan siadi ing wektu dina iki. Senadyan duk rikala semana anggone padha lelumban ing madyaning bebrayan ana wae pepalange akeh pacoban kang mbebondhet lakuku lan lakumu mung sak nyatane awit saka palimarmaning jawata kang asipat welas kang serta asih kabeh mau bisa linakonan nganti dina samengko ora ana bab sawiji kang bisa misahake ing antaraning pun kakang lan siadi kang mangkono tegese ing antaraning siadi lan pun kakang ngono wis numusi apa kang dadi pralambanging para sepuh rikala semana kaya dene suruh lumah lan urepe anggone padha andon katresnan sareh ning manungsa iku titah kang asipat kewadakan kajiwan lan kasuksman mula tresnaning pun kakang marang siap dikosok haline tresnamu marang pun kakang mau ora mung mandhet ana ing sipating tresna lair nanging uga tumus marang batine mula nganti wis bisa nuwuhake wiji sejati wiji sejati minangka anrus tumurunging wangsa kang angratoni negara Ngastina kabeh mau awit senadyan pun kakang iki lama ing titah angawujud jalma manungsa lan siadi kuwi titah kang pinunjul widodari kang gumunung ing kahyangan nanging bisa nyawiji dadi loro-loro atunggal pamuji kuyayi sing wis ya wis lah kabagyan kang den rasakake Yayi Kanggo lan Sentanu ing dina samengko bisa lestari ayo padha nerusake lelumban ana ing madyaning samudra kang akeh madune anesep sari-sari Boy.
hantu, hantu. Hantu. Ndak kalang-kalang ono rembukmu. Tinemune jebul. Ora bisa tak pambengi. Kapalang ono mlumpat kadadunga kowe tetep medhot. Wis kanggo. Cupeten anggonmu darbe pakar. Mesakno marang putramu. Kanganti ambal jeneng kaping 8 iki aja mbok ilekake ana ing pengawat. Kanggo, kanggo. Tetep piye janji
to menawi paduka lisa teng janji sinu. Janjiku tak jabel dina iki. Ora. Abdi lawu, aku entuk kelak ing Jawata. Lamun kari kudu aku nekake anakku. Ing dina iki tumekaning pati maneh ora ganggu. Kene anakku Dewa Broto bakal tak gondong, bakal tak gendong, bakal tak ngom. Ibe suwe bisa dadi bawang usaha ning praja mesti. Ojo ganggu, ojo. Kula aturi paduka midhangetaken kancaring ngatur kula sinuwun.